Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing lari-lari kelas kawan. Pripun kabare? Mugi pinaringan sehat-sehat dan semangat. Enjing menika Ustazah Ayu badhe nyampeaken pembelajaran basa Jawa temanipun njlentrehake unsur intrinsik cerita rakyat. Nggih, saderenge pembelajaran dinten iki dimulai, ayo sareng-sareng donga riyin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas syiratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ayo anak-anakku, kita sareng-sareng bahas cerita rakyat. Cerita rakyat ya kuwi cerita sing asale saka masyarakat lan berkembang ing masyarakat masa lampau sing dadi ciri khas saben daerah. Nah, selanjutnya ya kuwi cerita rakyat kaperang dadi telu. Sing kesiji ya kuwi fabel. Fabel ya kuwi dongeng kang nyeritakake tentang kewan-kewan. Tuladhane yaiku Kancil Nyolong Timun. Sing kepindho Mula Bukane Yuyu Kangkang. Sing nomor loro ya kuwi legenda. Legenda ya kuwi nduweni teges dongeng kang gegandengan karo dumadine sawijining panggonan. Contone utawa tuladhane ya kuwi legenda Maling Kundang utawa Tangkuban Perahu lan sakliya-liyane. Sing ketelu ya kuwi mite utawa mitos, dongeng sing ngenani alam ing lelembut utawa alam gaib. Tuladhane ya kuwi cerita Nyi Roro Kidul, Kuntilanak lan sakliya-liyane. Nah, anak-anakku, ning cerita rakyat iki ya nduweni titikan utawa ciri. Ana papat, sing kesiji ya kuwi ora diweruhi sapa sing ngarang. Sing kepindho panyebarane kanthi lesan. Sing ketelu sugih cakrik utawa variasi. Sing kepapat sifate tradisional. Ing sakjroning cerita rakyat iki nduweni unsur-unsur intrinsik sing kaperang dadi 7. Sing kesiji ya kuwi tema, sing keloro ya kuwi latar utawa setting, sing ketelu ya kuwi tokoh utawa paraga, sing kepapat alur, sing kelima sudut pandang, sing keenem amanat utawa pesen moral, sing kepitu majas utawa gaya bahasa. Sing kesiji ya kuwi tema. Tema nduweni teges pokok pikiran dasari cerita ingkang dipocapake dienggo kangge dasar ngarang, ngubah sajak lan sakpadane. Sing kepindho ya kuwi latar utawa setting, nduweni teges sing nduweni miwiti cerita biasane nggambarake panggonan, wektu lan kahanan kang bisa narik kawigatene sing lagi maca utawa ngrungokake cerita. Sing ketelu ya kuwi tokoh utawa paraga nduweni teges sing ngalami kedadian ing jerone cerita. Nah, ning jero tokoh iki utawa paraga nduweni manut sifat penokohan kaperang dadi 3. Sing kesiji ya kuwi protagonis utawa sing disebut tokoh utama,
Sing keloro ya kuwi antagonis sing disebut tokoh lawan. Sing ketelu ya kuwi tritagonis utawa sing disebut pendamping. Sing kepapat ya kuwi alur, nduweni teges sawijining runtutan kedadian kang ndadekake cerita. Alur kapérang dadi telu, ya kuwi alur maju, alur mundur lan alur campuran. Sing kelima ya kuwi sudut pandang, nduweni ateges posisi parto utawa pengarang wonten ing sakjroning cerita. Pangripta iki kapérang dadi loro. Sing kesiji ya kuwi purusa kapisan paraga utama utawa sing disebut orang pertama pelaku utama. Sing kapindho ya kuwi purusa katiga utawa disebut pelaku sing ketelu. Sing kepitu ya kuwi majas utawa gaya bahasa, nduweni teges sing ning jeroning cerita, nduweni tujuan menehi efek-efek bahasa supaya luwih endah.